hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita masuk dalam saat hening. Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung, dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan dari Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Ibu bapak, para sederek, anak-anak ingkang kinasihan Sang Kristus, kita nyawisaken diri nampi wedaring sabda lumantar ula ing kidung pasaman Jawi 127 kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti sumadyo nampeni sabda mulya. Kula sujud manembah Gusti marang abiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangka kawula sumawis manah samekta ing gati. Saking
Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, bacaan kita saat ini diambil dari kitab Kejadian pasal 9 ayat 18 sampai 27. Nuh dan anak-anaknya. Anak-anak Nuh yang keluar dari bahtera ialah Sem, Ham, dan Yafet. Ham adalah bapa Kanaan. Yang tiga inilah anak-anak Nuh, dan dari mereka inilah tersebar penduduk seluruh bumi. Nuh menjadi petani. Dialah yang mula-mula membuat kebun anggur. Setelah ia minum anggur, mabuklah ia, dan ia telanjang dalam kemahnya. Maka Ham, bapa Kanaan itu melihat aurat ayahnya, lalu diceritakannya kepada kedua saudaranya di luar. Sesudah itu Sem dan Yafet mengambil sehelai kain dan membentangkannya pada bahu mereka berdua, lalu mereka berjalan mundur. Mereka menutupi aurat ayahnya sambil berpaling muka, sehingga mereka tidak melihat aurat ayahnya. Setelah Nuh sadar dari mabuknya dan mendengar apa yang dilakukan anak bungsunya kepadanya, berkatalah ia, "Terkutuklah Kanaan, hendaklah ia menjadi hamba yang paling hina bagi saudara-saudaranya." Lagi katanya, "Terpujilah Tuhan Allah Sem, tetapi hendaklah Kanaan menjadi hamba baginya." Allah meluaskan kiranya tempat kediaman Yafet, dan hendaklah ia tinggal dalam kemah-kemah Sem, tetapi hendaklah Kanaan menjadi hamba baginya. Demikianlah sabda Tuhan. Berbahagia setiap kita yang mendengar dan menindaklanjuti sabdanya. Haleluya. Ham. Meskipun terdengar aneh, namun ada pembaca Alkitab yang masih berpendapat bahwa bangsa-bangsa Afrika harus tetap menjadi manusia kelas 2 karena kutukan Nuh kepada anaknya Ham, bapa Kanaan. Tidak mudah bagi kita untuk mendasarkan sesuatu pada kata-kata dari seorang yang baru bangun dari keadaan teler akibat mabuk. Sepertinya lebih masuk akal untuk menyalahkan Nuh saja atas pemandangan tidak pantas yang terjadi di kamar tidurnya. Meski demikian, bisa saja terkandung suatu nubuatan dalam lontarannya itu. Karena mungkin masih ada keturunan Ham yang hitam. Bukan hitam kulitnya, melainkan hatinya. Inilah para keturunan Ham yang sebenarnya. Apapun warna kulitnya, mereka yang pikirannya dicemari dengan hal-hal cabul dan kotor. Mereka juga mencemari lingkungan sekitar mereka dengan ucapan kasar dan jorok. Dalam pengertian ini ada kebenaran dalam perkataan Nuh. Karena akibat kutukan berdasarkan pertimbangan yang benar memang mengena bagi mereka. Kemesuman menjadikan mereka budak yang paling rendah. Amin. Mari kita masuk dalam saat hening. Saat hening selesai, Ibu Bapak, para sederek, anak-anak ingkang kinasih ing Sang Kristus, sumangga kita sami manunggalaken sedya ing salebeting pandonga. Gusti Allah Rama kasuwargan ngaturaken gunging panuwun awit kababaring sabda pangandika paduka saestu ngatak lan berek lampah gesang kawula murih tansah nuhoni ing karsa paduka. Ing kedal mirungan menika kalau sami manunggalaken sedya ndedonga tumrap bangsa lan negari kawula Indonesia ingkang dereng rampung anggenipun ngadepi pandemi pagebluk COVID-19. Gusti paring berkah panganti anggenipun ngawontenaken vaksin lan mujudaken vaksinasi dumateng masyarakat. Mekaten ugi anggenipun
menerapkan protokol disiplin kesehatan, cuci tangan, memakai masker, menapa dene menjaga jarak. Tentu menika perangan ingkang mirunggan murih sedaya masyarakat Indonesia saged sami wilujeng sehat. Bab menika ugi saged dipun tanggepi kanthi serius kawula minangka masyarakat anggenipun nuhoni menapa ingkang katedahaken dening pemerintah menerapkan protokol disiplin kesehatan menapa dene anggenipun nampi vaksin. Mekaten ugi perangan sanes kawontenan bangsa Indonesia ngadepi bencana alam, bencana kemanusiaan. Gusti paring berkah. Sedanipun dados pangatak lan pamberek kawula minangka bangsa Indonesia. Murih langkung sembodo anggenipun mujudaken sih tresna, tulung tinulung sangkul sinangkul ing bot repot tan benten-bentenaken. Mening kawula sami ngraosaken bilih menika ugi setunggal brayat ageng Indonesia. Mulih kanthi mekaten kawula boten ngemungaken diri pribadi aninggal-inggal mujudaken sih katresnan pambiyantu pitulungan dumateng para sedherek ingkang betahaken menika. Mekaten ugi do Gusti gesanging brayat pasaman paduka anipun paduka agem ndatengaken kratoning Allah ing jagat menika. Gusti ugi paring berkah panganti. Mirunggan brayat pasaman paduka GKJ Salatiga Timur wonten proses pambanguning pasamuan. Sae bangun keintiman kalian Gusti, sih tresna atut rukun dumateng sesami menapa dene mujudaken sih pitulungan dumateng ingkang betahaken. Program-program kegiatan gerejawi ingkang tasih winates wonten ing mangsa pagebluk 19 menika tentu boten nyurutaken kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat. Lumantar pangibadah tatap muka, live streaming, lumantar sekolah minggu online, mekaten ugi kegiatan-kegiatan sanes ingkang karancang lan badhe kawujudaken. Menika minangka wujud anggenipun paring pangatak pambrek ing gesang kapitadosan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka ing GKJ Salatiga Timur. Murih kawula sami warganing pasamuan GKJ Salatiga Timur sami saiyek atut rukun guyub rukun sesinian setunggal-setunggalipun sami ngatosaken sami njurung ing pandonga menapa dene mujudaken perangan-perangan minangka gesang sesarengan ing brayat pasamuan GKJ Salatiga Timur. Mekaten ugi gesanging para pelados paduka sae pradataning pasamuan, anggota komisi kepanitiaan tim, menapa dene pengurus wilayah pepantan. Mekaten ugi ingkang maujud ing peladosan pangibadah, peladosan wilayah lan pepantan, peladosan mirunggan tim multimedia, menapa dene tenaga administrasi lan pekarya. Gusti tansah paring berkah panganthi gesang pribadi menapa dene brayatipun. Matemah menapa ingkang kaladosaken minangka wujud syukur. Mekaten ugi Du Gusti ingkang sami urun-urun ing pandonga, ing daya, ing dana sedanipun ugi dados perang mirunggan kagem pambanguning pasaman paduka ing GKJ Salatiga Timur. Gesanging umat kagungan paduka ing sadengah bot repot ruwet rentenging gesang paduka tansah cawe-cawe paring pitulung. Anak-anak kawula ingkang tansih sami sinau paduka paringi temen teliti pinter-pinter njagi diri. Mila menapa ingkang dipun ajeng-ajeng saged sami kagayuh. Para anem anggenipun tan kendhat ndedonga berusaha manggihaken jodoh nampi pedamelan kerampungaken studi napa dene antu-antu momongan. Gusti ugi paring berkah ing titi wanci paduka. Mekaten ugi brayat-brayat Kristen. GKJ Salatiga Timur anggenipun sami ngupados rejeki Gusti paringi berkah. Lumantar menapa ingkang dipun usahaken, dipun karyakaken, ndatengaken kacekapaning berkah.
kangge nglajengaken tresna dumateng Gusti brayat lan sesami. Mekaten ugi anggenipun ngesui para lare-larenipun, anggenipun bangun beratipun, anggenipun sesambetan kalian masyarakat ing sakiwa tengenipun, ugi Gusti tansah paring berkah. Matemah berat Kristen menika sembodo dados tepo palupi tulodo, dados sarem lan dilah ingkang maedai. Mekaten ugi Duh Gusti para sederek kasepuhan ing kawontenan raga ingkang winates, Gusti ingkang paring pangatak pambrek, tentrem rahayu suka bingah, mila tansah semangat tebih saking klokro lan semplah. Mekaten ugi para sederek ingkang nembe nandhang raga ing kawontenan raga ingkang winates, saengkang karimat ing dalem menapa dening rumah sakit. Gusti paring tentrem rahayu suka bingah, mila tansah semangat, tansah ngantu-antu sih piwelas paduka, mila enggal-enggal manggihaken sarah sehat. Para dokter juru medis ingkang rimati, berat ingkang trimati lan tresnani, kalau sedaya ingkang nelakaken katresnan urun pandonga, dados panjurung semangat para sederek menika enggal manggihaken puling kegiatan kesarasan. Mekaten ugi peranganing berat kalau ingkang tebing papan-papan sanes, saestu kalotan kendhat ingipun sami njurung ing pandonga, sami ngatosaken njurung kapitadosan pangajeng-ajeng katresnan pangucap syukur, mila senajan to tebih kalau tetep ngraosaken caket. Mekaten ugi para sederek ingkang nembe ngadepi pergumulan gesang, saya relasi komunikasi antawisipun suami istri, tiang sepuh lare, mara sepuh mantu, menapa dene kalian para sederek tangga, Gusti enggal-enggal pulihaken, mila tentrem rahayu suka bingah kababar pamenika ingkang dados daya inipun para sederek menika mulihaken relasi komunikasinipun. Mekaten ugi ingkang bergumul wonten ing fisik, mental, spiritualipun, ugi Gusti mbabar tentrem rahayu suka bingah, mila enggal gumregah malih semangat malih kelajengaken kapitadosan, kelajengaken gesang ingkang Gusti paringaken. Gusti Allah kalau masrahaken sadengah panuwun lan panyuwunan menika wonten ngarsa paduka, sedayapun kalau pasrahaken wonten kawicaksanan lan keadilan paduka. Gusti Allah menika panuwun lan panyuwunan kawula ingkang kawula pasrahaken wonten ngarsa dalem Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula ndedonga. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kalau mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika, saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.